Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Senin Legi tanggal 10 Maret taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan nampi waosan kitab suci siji Yohanes 2 ayat 1 tekan 2 kanthi jejer aja gawe dosa senajan ana pangapuraning dosa. Siji Yohanes 2 ayat 1 lan 2 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994. Anak-anakku, enggonku kirim layang marang kowe iki, supaya kowe aja padha gawe dosa. Ewadene menawa ana sing gawe dosa, kita padha duwe pantara ana ing ngarsane Sang Rama, ya kuwi Gusti Yesus Kristus kang adil. Panjenengane sing bela perkara kita ana ing ngarsane Sang Rama. Gusti Yesus Kristus piyambak dadi saranane kita padha oleh pangapuraning dosa lan ora ngemungake dosa kita wae, nanging dosane manungsa kabeh. Hosiana. Amin. Para sedherek ing mangsa Prapaskah iki sautan sakwise nampa sabda pangandika iku Hosiana. Amin. Lan tegese sautan Hosiana, Duh Gusti mugi melasi kawula. Mangsa Prapaskah iku mangsa kanggo ndadar pamratobat, srana ngesorake diri ing pengagen lan panelangsa. Ing ngarsane Gusti, kaluputan panerak lan dosa-dosa kita ora kesamaran. Menawa ora diakoni lan nyuwun sih kawelasane Gusti kang paring pangapura, dosa-dosa kita bakal terus tetep dadi momotan urip sing kudu kita sangga. Syukur dene menawa ana sing gawe dosa, kita padha duwe pantara ana ing ngarsane Sang Rama, ya kuwi Gusti Yesus Kristus kang adil. Panjenengane sing bela perkara kita ana ing ngarsane Sang Rama. Para sedherek pasamuan pepesthen menawa kita bisa oleh pangapuraning dosa lantaran Gusti Yesus Kristus, iku aja malah ndadekake kita sangsaya kedelarung ing dosa. Timbalan dadi umat ing kratoning Allah, iya iku supaya ing patunggilan kalian Gusti kita bisa ngalahake iblis lan kuasaning dosa. Pakaryane Gusti anggone nebus lan ngluwari kita saka paukumaning dosa iku srana pangorbanane Gusti Yesus kang seda sinalib. Iku rega kang aji, ngungkuli sakabehing emas utawa perak. Kamangka kaslametan iku kaparingake dening Gusti marang kita tanpa kudu mbayar. Para sedherek pasamuan sautan Hosiana. Duh Gusti mugi melasi kawula tiyang dosa. Saben kita marek ing ngarsane Gusti kang Maha Suci, sumorot kamulyane Gusti bakal madangi kita lan sakabehing dosa kang ndadekake urip kita reget lan nista ora bisa kadelikake utawa kaaling-alingan ing ngarsane Gusti. Ngesorake diri ing pengagen lan panelangsa iku dadi dalan sih rahmate Gusti kang paring pangapura lan nganyarake kita. Senajan pangapuraning dosa iku pinesti ing Gusti Yesus, nanging aja jarak gawe dosa. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Nalika dumawah tumindak dosa, kepiye supaya bisa uwal saka laknat lan paukuman amarga dosa lan panerake. Monggo katuran nyuraos. Lan nalika jarak gawe dosa, apa sih rahmate Gusti Allah tetep bakal paring pangapura. Pandonga. Duh Gusti kepareng kawula nyuwunaken berkah
supaya patunggilan pasamuan ing mangsa prapaskah menika mbabarake urip ing pamratobat serana ngesoraken diri ing ngarsane Gusti, nglairaken pengaken lan panelongso supaya saged mahargya pakaryan sih rahmate Gusti kang paring pangapura. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah nyantosakaken kita urip minangka umat kagunganipun Gusti. Umat ingkang menang ngalahaken dosa. Amin.